Ade. Mbok wonten. Wonten, Pak. Oh, ngopi niku nggih. Nggih. Mbok. Damel napa, Mbok? Mriki, Mbok? Hah? Mriki ya. Iki wonten rezeki sedhik kagem mboke. Matur nuwun, Pak. Saged dingge tambah-tambah masak nggih. Nggih. Kalau wonten kerudung dinggo nek pas ngaji-ngaji ta napa Pak semua. selawatan. Nggih. Damel kopi niki. Nggih, susu. Oh, kok damelke nggih, Mbok? Nggih. Mbok, Mbok rondo. Raja-rajanan, Pak. Iki. Nuwun. Padha ngopi niki. Nggih. Alhamdulillah. Wah. Nembe wangsul niki. Oh, kadung kuda dipateni riyen nah. Oh, badhe teng sawah. Nek kabeh Sawah. Mboten ngopi riyen, mumpun Pak Dok. pun bakdo ngopi. Nggih, pun. Oh, ngopi kloter pertama. Pertama. Hmm. Terus kedua dari Tegal, Tegal. Mangke siang Ngarit. ngarit. Terus pada jam 11 tidur. Terus sonten ngopi meleh. Katanya ngopi mulai. Istirahat. Nggih, monggo monggo. Nggih. Oh.